Aja nyindir tatin kowe iki. Lah kok nyindir tatin? Tatin iki rapet kene kowe ngerti. Tatone tekek iki marep medun ngono. Ono tatone tekek. Ono tatone tekek ono. Tato tekek marep anggere seminggu ra terus tatone marep munggah. Lah ngopo kok iso marep munggah? Mbok tekek kowe kok ora betah. Ngawur wangi ya. Yo wangi. Kaya tekek dine mbakku. Piye nek mbakku iki? Ora. Mbah Walu ya. Kan-kan kayak ngelumbruk ini. Lah nek malah linggo langsung linggih. Langsung lenggah. Nggih. Iki mung keri, rung diucapke ngono e kok nesu-nesu. Nggih. Kene tengah. Wis gek do meneng wae gek tringak-tringuk. Lah to. Sugeng dalu Mbak Walu ya. Nggih, sugeng dalu Mas Gading. Nggih, sugeng dalu. Wah, sehat-sehat, Mbah. Alhamdulillah bar mondok. Kan pesantren pun di, Mbah. Lho kok pesantren? Lah pripun? Mondok neng Sal 3 kelas 4 kok tadi. Wah. Orang sehat-sehat Mas Nggih, Gading. alhamdulillah Mbah Walu ya. Sehat, paling sehat waras. Amin. Nggih. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mas Sange Yulimbo, dalu. Mas Gading. Pripun kabare? Nek kula nggih sehat-sehat nggih, sehat. Ora masuk angin ya, iki lagi usum masuk angin. Lagi usume. Ya sing penting sehat, iso budal rene, iso menghibur masyarakat Pilangrejo sedaya sehat nggih. Nggih, sing saking Jakarta sehat nggih. Jakarta ki ngendi? Hah? Jakarta. Jakarta iki cara Jawa kan Jakarta. Ngono. Jakarta nggih. Nggih. Orang berapa? Banyak ya. Ya sehat-sehat semua, yang penting ya rezekinya lancar semuanya. Lek kondur ki sak bis. Kok sak bis to, Pak? Oh, dadi gede banget. Kayak kowe ti ngomong genteng. Sugeng dalu Denok Tatin. Saiki wingi nang kono ya Denok, saiki Denok kok nek aku ketelah Denok tenan piye? Ora apa-apa. Ya sugeng dalu Le Gading. Sugeng dalu nggih. Kepangge malih nggih. Nggih, kepangge malih. Mayang sakniki mayang meneh jan sakniki larise ora umum. Alhamdulillah. Nggih, ning welinge kula nggih aja kaya bapakmu ngonek-onekke aku ya, Le. Nek kowe wis gawan. Kok gawan piye? Wis tumurun. Tumurun apa pancen? Lek bapakne nek ngunekke kowe piye? Ya matamu. Wah, nek iso luwes kok bapakmu le. Nggih. Nggih. Ya, nggih niki menika nderek remen nika sowan malih wonten Pilangrejo nggih Mas nggih. Menika penontonnya luar biasa. Luar biasa. Ket biyen nggih penontonnya jan kebak tumplek blek. Kebak. Ket biyen iki kowe ngerti sejarahnya apa piye? Apa? Iki ke zaman kapan le wayangan niki ne? Ke zaman tahun 90 kowe pirang tahun? 4 tahun. Lah yo rong weruh kowe kahanane jaman biyen oke sampeyan Ya pura. maksudku selama aku nang kene, kowe iki penontonnya iki luar biasa ngono lho. Ora usah do engkel-engkelan. Ngapa? Takon wae Pak Lurah, nek pancen Pak Lurah ki pirsa, iki rasul sing ping pira? Sing jelas sih nanggape Pak Seno terus ket piyen tekan saiki ora ning sing ngerti lho iki Pak Lurah iki rasul sing ping pinten Pak Lurah?
113 berarti pas hari jadi bilang rejo iki 113 sih jan wis sing jelas iki sabare merdeka soalnya nek urung merdeka rasul dibom londo niki sing delok ta mriki lah sing delok sing nang YouTube ya wah tenan lho oke banget sing nang YouTube nggih niki mau terakhir saya melihat 4.500 berapa luar biasa oh jan luar biasa saya berkembang ya Mas Gading jenengan nggih saya kuncoro-kuncoro luwi bapake almarhum nggih. Ya pokoke apa meneh saiki usume saiki meh ngendi-endi wayangan wong ya usume wong ewuh barang. Ya Pak Ola. Tapi iki nek nggon wong ewuh ngapa kok otak-otik iki ngapa? Mbak Tatin niki sik teng streaming meh 5.000 malahan bisa nggih. Nah, 5.000. Alhamdulillah. Niki jan luar biasa. Rame. Miyang mau Mbah Wali Yai lho. Ngapa? Ora wi mau nanggon wong ewuh kok otak-otik iki ngapa? Wah, lah ya ceritane iki jagoan aku ki nggo duit 100 tak amplopi. Gandeng aku mlebu prasmanan lawe mingdrok ya tak longi 50. Ana wong juga kok dijupuki didiskon. Lah nek maune iki daging kok ayam ngono 100 mlebu lembar lah mingdrok tak longi 50 aku. Wong ana iso. Doke sepiro, Pak? Monggo ndoke kita mangan silet pitike. Separo to. Segar. Nggih, Mas Gading. Nggih. Mbak pilih wonten pam. Menika wah sampun mlebet kathah niki. Kathah sanget menika. Niki enten ingkang saking IKPR. IKPR. Saking Bapak Soekardi niki. Nyuwun caping gunung. Lho iki isine ora ana kaose, wingi ngenai kaos. Kaos biru. Wingi ana kaose. Mboten Niki enten caping gunung. Saping gunung. Caping gunung nggih. Nggih niki enten malih sugeng dalu Mas Gading, sugeng makarya. Sukses selalu nyuwun langgam ngimpi Kang Nyekar Bu Neti. Nggih. Bu Neti. Saking Suwoto Ngalang. Nggih niki terus enten malih niki. Assalamualaikum badhe nyuwun pamundutan tembang ninggal katresnan ingkang Nyekar Dik Agnes. Dipun bawani semoga acara peringgitan dalu natas dalu menika sami lancar diberkahi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sehat-sehat semua ke depan Mas Gading tambah laris amin. Dari Ibu Retno Parisi Jakarta Selatan matur sembah nuwun. Nggih. Niki tesih enten melih. Napa malih? Kirim lagu Kembang Rawe yang nyanyi Mbak Elisa saking Pak Ngatijo IKG Pordes Nglipar. Oh. Ini lagi nobar di Bogor. Oh nggih. Nembe nobar. Saking Bogor. Nggih, saking Bogor. Salam Nanti saking dikirim. Nggih, wula iso ono meneh. Masih banyak. Masih banyak niki. Iki sing saka Mas Gading tok urung kok sing saka kene saka Mbak Elisa. Teng selempit. Niki enten mulih saking keluarga IKPR niki. Saking Bapak Sukarman niki. Nggih, oh Pak. Gugur gunung. Oh, gugur gunung. Nggih. Kok ya mayar men ya. Ngono wis Gugur pirang-pirang gunung. atus ewu. Lah niki napa? Oh ning jerone Ding. Kedap. Sing telaten to engko ndak Ah, nggih. Heeh, kok ndak Ojo ilang. kayak susu le. Ndak ilang kok. Nah niki nyuwun lagu Caping Gunung sekalian nggih. Ingkang Nyekar Mbak Tatin kalih Mbah Waluyo. Kagem panitia bersih desa Pilangrejo ingkang tahun menika saking warga Pedukuhan Dayangan ugi kagem Pak Lurah lan sedaya pamong kalurahan Pilangrejo mugi-mugi Pilangrejo tetep rejo sak lawase. Amin. Kagem Mas Gading semoga semakin sukses. Amin. Saking Bapak Subandi Jakarta. Saking Jakarta terus niki enten melih niki. Waduh sekedap. Double telu Kagem Mas Dalang kula nuwun Nuwun. Sinten? Kula sinten? Iso maca ora? ora aku ki. Lah piye? Coba diwakilke kene. Coba diwakilke. Kene aku arep foto. Oh nggih monggo Mbah. Wah, lah Jadi genah. Kula ki ana buntir-buntir 5 berarti kula nderma. Kula terima
piye to? Bener-bener liya. Kula apa jajal tak delok to ngendi. Wacanen sing plentrong mung sik apik. Kula Mbak Suwardi Kali Gede. Oh. Suwardi. Suwandi. Heeh. Suwardi. Oh, Mbak Wardi Kali Gede. Nggih, nyuwun lagu. Apa iki? Fragmen ketoprak. Jadi lagu kok fragmen. Ampun, siji seminten edan, loro langgam gubuk asmara dipun dangdutaken sragenan. Iki warna loro pamundhute Mas Gading. Nggih. Ya nilainya dikira-kira. Monggo. Kowe mau pira? Tesih Mas Gading. Wonten Sampun telas niki. Nggih. Oh, nggih. saking yen kula nggih wonten chat menika saking Jakarta ugi Pak Putra Dikari Dina Baladewa. Salam hangat bahagia buat sedulur-sedulur warga Laras. Anak lanang Ki Gading Pawukir SS wis jos menggantikan dalang yang ada di hatiku Pak Seno Nugroho. Ada tali akses 1 juta untuk warga Laras. Request langgam tak enteni anggitanipun Ki Narto Sabdo dibawani pelok barang. Pesan untuk Mas Gading saat ini lagi hujan, jangan lupa apa iki? Pakai payung. Apa? Jangan lupa pakai mantel. Iya, pakai mantel. Sanjungan teruntuk anak Mas yang lagi pesat kemajuannya. Jadikan sanjungan untuk belajar giat, jangan terlena dengan sanjungan. Bila terlena menjadi bumerang untuk anak Mas. Belajar terus, semangat. Oke. Matur. Dari Boyolali minta melatih rinonce tadi juga Pak Dari. Pak Lurah Catur kalian Pak Somet tadi minta lintang asmoro. Oh iya. Ya. Niki arep endi dhisik Mas Gading? Lali janji spesial Pak Lurah. Pak Lurah kalih Pak Naryo. Bu Penewu menika nyuwun fragmen Minak Jingga. Abot men orang nganggo apa-apa kok njaluk. Lah wis ta, rasa mikir apa-apa to Pak. Spesial nek niki wis dulur dhewe. Ya sing rada ijo rada biru kuwi IKPR, kabeh komplit sak bis saka Jakarta. Ikatan keluarga Pilang Rejo. Derek ndedonga mugi sesuk umpamane bali ning Jakarta kali sing sampe kala sepelu beda lancar rezekine panjang umure sehat selalu semangat sesuk lasul meneh. Amin. Gumun kanggo rasul do mulih ya Pak. Iya napa jenenge Pak Arif ya Pak anggota dewan ke wakilku. Kok wakilku piye? Dewan Perwakilan Rakyat DPR to. Dewan Perwakilan Rakyat. Lah kaya iki wakilku gak aku ki rakyate. Ngejar kowe iki apa? Iya bener. Oh iya rakyate ya. Bener ning wakil pikirku ngene. Ya nggih menika sing baku ade ndongake ya Mbak. Masyarakat Pilangrejo wis mugi-mugi sedaya mawon sampun mlaksanakaken urung apa-apa kok amin. Sampun mlaksanakaken rasulan menika sedaya pinaringan sehat panjang yuswa. Pinaringan lancar rezekinipun. Pinaringan apa meneh Mbak? Rezeki ingkang berkah barokah. Berkah barokah. Sedaya tansah guyub rukun ayem tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi. Nggih, amin Allahumma amin. Pokoke wong loro ki kebak pandonga. Lah yo bakune kuwi yo ditanggap yo ndongake. Iya. Wis saiki minangkani sing ndi? Sing pundi Mas Gading? Nggih, saderenge minangkani niki enten WA dari admin. Nggih. Nggih niki. Nah, niki WA ojo lali le kirim doa buat Bapak. Nggih, niki kirim doa kagem almarhum Bapak riyin. Oh, nggih siap. Nggih. Mas Gading monggo Mbah Walu yang kang mimpin mawon. Aku ki ora tau mimpin doa, biasane mimpin baris aku ki. Kula nggih biasane mimpin upacara ya, Mbah. Nggih ngeten mawon kanthi pakurmatan wonten ngarsanipun almarhum Ki Seno Nugroho. Semangga kita ngunjukaken puji syukur donga mugi-mugi panjenenganipun almarhum Ki Seno Nugroho tansah tinampi dening Gusti Ngakareroga dipun papanaken wonten ing swarga jati. Amin. Kanthi menika sumangga ingkang nut agama Islam maos Al-Fatihah sarengan. Amin. Matur nuwun, monggo Mas Gading. Mbah nuwun. Niki caping Gunung Riyen mawon, Mbah niki, Mbah. Oh.
Oke. Nggih. Sidonan. Caping gunung. Caping gunung yen mawon niku. Ngagem bawa. Ngagem bawa. Jengklengke. Jengklengke wong telu. Wong oh iya. Ha iya wong. Nggih. Lah iku wong ngene ya lanang no. Ya ya sing jenggleng iki sing lanang mosok wedok jenggleng. Oh iya. Lah ngono lho manut. Iya. Lanange gur siji kok arep ra manut. Ora apa-apa. Tak apa-apa piye? Nggih mengke nggih ngagem parian. Oh nggih. Nggih kudu komplit. Siapke sinden-sinden kok Nggih, parian disiapke. ya. Bilang rejo. Pak Lurah Narya ya oleh. Sapa iki? Ayo alon-alon wae. Kowe sing bawa iki kon kowe. Oh nggih, Mbah. Aku ki nyenggaki. Saben bengi. Ngono kok ya. Alon-alon lho Mbak Tatin sing ngendang ora sing biasane. Oh iya iki. Ngono nek jenggleng tobat lho hati-hati. Tapi biasanya kendangnya pengen tung delep tok Iki iki. sing ngendang wis tuwa iki. Wis tuwa apa? Wah. Karepe. Karepe ning ijik enom iki. Tuwa iki nek cara kambil malah kentrose gedhe kok. Lah berarti kentrasmu gede, Mbah. Mbak ora ndek kentros. Mbah. Kambil. Oh aku mbok parut to piye? Lah jare nek tuwa kentrasnya gede. Ngawer, anu ngawur. Delok kentrasmu. Walah, titit. Sembrono. Lah salah marahi meni kentas. Lah marah kentrose kambil kok ora. Lah jenengan duwe kambil apa ora? Lah duwe nang omah lah nek orang ndelok nang kene iki ya kentros apa? Wong iki ning ngarepe wong akeh ning ngarepe Bunewu Pak Lurah Pak DPR lah kok. Lah terus ngapa nek andake kentos? Ya nyono arep delok ngawur. Wis ayo. Nyawa kok nyawa kentos? Mumbul. Piye, Pak? Kepiye kok ora iso ngepas? Pripun, Mbak? Kok ora pas? Wah, lek arep ngepaske angel. Lah kok angel piye to? Peteng soalé. Oh, padane kaya ngene kok peteng lho. Ning gari mumbul yo ngono. Wong sing ngendang karo sing ngedram iki dasare do meterman. Kok meter? Meterman. Sentimen. Wah, kurang dawa, meterman pokoknya. Metermen. Yen mamajan. Ora arep obah aku. Lah, Weh ya obah ya, Mbak. Oh iya iya. amang karo janur kuning. Makane nek latihan iki mangkat to, Pak. Piye? Jadi nek pertama iki sen hurung nek sing Ora usah kesusu, Mbak. arep ngapa? Arep ngapa? Ora ngapa-ngapa ya. Tene gegerku ki gatel gek kukur-kukur. Ayo Mbak Elisa. Ayo El. Kembang wae wetan gunung Apa, Mbak? Kenapa? kok diwok Kok dia dadi kok muni matuk ki apa? jeblok ning jero. Cepat jeblok, Mbah. Aku ki Apa?
wis tau kewirangan lho Tin. Lah napa? Aku mau campur sari ning gone wong wah aku rak lungguh ngene. Heeh, terus? Lah tanganku ki gringgingen ora kena tak. Lah aku ki tak delehke kene ngono. Terus? Lah nek wong arep salaman ki pundi Pak tangane niki Bu. Bareng tangane dheke ngatrungi tanganku tak leh niku kleru. Lah sing dijak salaman. Kok ya ndadai sasane. Pacitan Serwi Jana penak lho Pak. Gene ra jogeti malah apike pal. Kayo. Bayar diwangi nganti kaya duduh. Piye to ngopo kok diwangsul iki Lah ngopo? kae tak wangi kok kene Mbah Waloyo lah nganti kaya duduh aku. Duduh ki apa, Pak? Duduh ki ngudak jangan. Duduh ki matun anu Duduh ki suket ki lho duduh jenenge kene matun. Oh. Paling Mas Gading ngertine duduh ki ngonjangan kae. Nah iya, duduh bakso. Ngeyup. Ngeyup. Ngeyop ngeyop. Hajare panas. Wah, kowe cukup didamoni nek kowe ora. Udan. Nah yae Pak. Ayo parian niki. Ya, parian. Wayahe Kok parian. anteng apa Bu Prastiwi? Seko nggone sinten, Mas? Mbak Ating. Ya. Wah, pariane jiro lupa di mana itu walu sama. Kesenangan aku sih ndak Soalnya kentekan. ndak kentean kata-kata. Iya. Ana coro. Wah dilani lho. Ana coro. Mencok ning pari Cocok ning pari. Ning pari iki piye? mugi warga masyarakat lan ikatan keluarga Pilang Rejo Salah kowe. Salah. Ning coro. Pilang Lah, rejo. Rejo. Rejo nek. oh aku kan wong Ayo. Apa? Ayo. Udah coro. Salah iki. Salah. Salah. Baleni, baleni. sing Rejo. penting oh Ganti corone ganti. Oh karo O salah T. Betul. ya Salah napa mboten Pak Bu? Oh. Iya. Musuh masyarakat. Ayo teh. Ayo. Corone ganti teh. Mbah Waluyo Mbah Waluyo meneh. Kok Mbah Waluyo meneh? Mbah Waluyo. ayo Mbah Waluyo Ah. bagus rupane Pandiane kok ngayal. Pede temen. Men. mugi sedaya warga masyarakat lan uga ikatan keluarga Pilang Rejo lancar rezekine Iki amin apa iki ora parian ning maca koran bocah ki. Enu. Oke. Nih ya apa ya apik. Yo jajirnya. Mbak Ating ki wis rong dina tak omongin nek kene belang kene karo kene saiki wis ora ae. Wis ora ae saiki. Apa? Nek ana segitigane kene iki. Endi? Kuwi ana segitigane. Awas. Ono, iso ono sithik. Bro. Oh, lu jenenge ya make up. Oh, make up iki cendeke kudu ana segitiga karo ana garising ngono lho. Sesuk Mas. mbok ya iki kingkung njaluk Pak Lurah kok lho tuku aja Viva Bagor ya diunggahke apa ngono. Wis gentenan ayo. Jajare Mbak Agnes. Ayo Agnes. Silak lali. Selak lali gek sing mburi ki kesempatane akeh gek do ngarang. Sing kene ngumumat. weruh ulah Weruh ula. Ula. kok marake guyu Alah. Ula apa kuwi? Ula. Ula kok marake guyu. Ula apa nih? pas ngene iki lho Mbak Iya. Nek pas ngat. Ulane dagelan. Ula kok ngadeg ki ula. Nah. kobra Oh iya, kayak gur jenggelek orang ngadeg.
Nek ngadeg ra iso ya, Mbak. Mugi IKPR sedaya perangkat lan warga Pilang Rejo Neno neno neno. Neno neno ning nang nung. ben lengkap. Ya, kelengkapan kok liyane ra duwe kata-kata. Oh, Lah ya aja kan disebut ditekke. kabeh, baleni ya. Masa kisah- Mugi IKPR sedaya aliran Api malahan. perangkat lan warga Pilang Rejo Hae. mugi rukun selalu. Amin. Mau niki lemu. Lah ya. Heeh, bener kuwi lemu palengan iki aja mimpi perang rejo. Piye apa? Pokoke sak bangsa sak negara ngono dadi. Kabeh katut ya, Mbak. Ayo. Ayo Mbak Ya Riza. Mbak Risa. Riza. Jejere. Sing rada cekak men ora kalah karo kathok. Ayo. Ya tak cekak ya, Mbah. Nglikar neng kloso Weh, ngelekar neng kloso. karo kancaku. Weh. Sopo? Kancaku. Oh. Heeh. Mugi warga Pilang Rejo manggih rahayu. Cekak to, Mbah? Sip. Cekak. Sip. Cekak, cekak apa ngaos. Yo, Ayo Ika. jejere, Mbak. Pariane Sempurna. Pariane Mbak Wahyu mikir ayo wis dinggo Riza. Sapa iki? Ayo. Pak Lurah iki. Pak Lurah. Pak Lurah. Ajeng jagang napa pripun? Calon manten. Saniki mawon. Jagang ya ndelok lawe nek ndrak ya justru 50, Pak. Tuku klapa neng Kulon Progo. Tuh he. Aduh neng kene larang kok. Mugi sedaya pamiarsa tansah manggya raharja. Amin. Mbak Ayu, Mbak Ayu. Ayo. Iwak teri Mbak terima ya sing gede sithik. nggo lawuh sego. Mangan ae. Mugi sedaya warga ingkang nonton wayang ing Pilang Rejo ing dalu puniki Padha tunggalane. Agnes Ruanting. tansah bagya mulya. Amin. Malah kaya dramaca rapal. Heeh. Lah ya, Pak. Mbak Ayo Neti. jejere. Mbak Neti. Bu Neti. Adang sego Adang sego. neng pinggir sumur Wah. kagem warga Pilang Rejo mugi tansah makmur. Amin. Amin. Ayo Mbak Wahyu. Heeh. Ya, Mbak. Ayo. Mengke lurahe Bu Prastiwi. Nggih. Ana buta Heeh. Napa? ilang sirahe. Waduh. Lah kepiye? Lah iki gembung. Ah kok iso diteni nek buta? Gede. Gembung. Gembung tanpa sirah. Ana buta ilang sirahe kagem sedaya warga Pilang Rejo mugi kinabul Heeh. Kok mugi kinabul panjangkane. Amin. Yo, terakhir. Ayo Mami. Wah, jan le putih he. Sapa? Seko kene ketok putih. Sok kene ketok putih banget. Kebaya ireng. Kalau telek cecak.
watu apa le nuwun. Ya sami-sami nggih. Berarti kowe cecake lah aku teleke. Ora masalah aku cecake kok. Ning Beringharjo. Heeh. Ngopo? Ngopo-ngopo ya band musike. Atos iki. Aku ya atos kok. Koe, ora apa-apa. Yo. Ditone ning Beringharjo. Tuku tahu. Allah golek tahu ning Beringharjo. Pak Lurah Sunarya. Proposal. Brodol apa piye? Salah sampo. Pak Naryo di sawerane. Kae. Oh lah iya tunggal dene. Les sukses. Iki arep parian nggo sapa iki awak dhewe? Sapa? Sukses. Arep parian nggo Pak Naryo, tesih mboten Pak Naryo. Engko tuas kene parian ora neng ya silakan. Kowe pari ana mbok menawa isih ana koret-koret. Ayo nih. Ayo. Oh DPR Pak Arif Yono. Pak sinten? Pak Arif Setiadi. Pak Arif. Nggih. Aku angel Arif ki apa? Nggih sarene. Kae Pak Arif Pak Arif. Oh, Arif ki F to, Pak? Ya Arif. i mburine i ngono wae. Oh ya. Tak warai yo, ning kok diparo yo. Dadi wong urip ngono lho. Tuku Arif. Nah, ngono ya kena. Cacahe 5. Terus Kagem Pak Arif mugi panjang yuswa. Amin. Meneh ora metu apa ora? metu. Ketoke metu ketoke. Metu. Metu ning alon-alon ketoke. Nggih. Amat Arif. Sik, aku nyoh iso. Ya kene gua. Aku yo parian. Tiga sapa? Sing kira-kira metu sapa? Golek ana sapa Pak? Siro lupat mana pe? Mulyono, Pak Mulyono. Pak Mulyono. Apa enak iki? Apa ya iki ya sing kira. Sapa ayo? Nang si ana kok nyunggi asbes. Mugi Pak Mulyono pinaringan sukses. Amin. Endi? Rasa. Aku tak dadi jaksa. Lah ngapa? Nuntut. Proposal aku ya. Ayo Mas Ayo, Gajal, ayo. coba. Apa ayo? Buku awu Awu. neng boyo lali. Ning boyo lali. Terus? Bu penewu cantik sekali. Bu Penewu cantik sekali loh, Bu. Oke. Ayo Penewu. Alah, langsung. Pak, rada-rada Open back. tinggal Alhamdulillahirabbil alamin. urat nadi perekonomian. Nggih. Lah jalange udah aku kok. Jalange lah nek aku yo engko tak balekke nek tekan omah. Kok ngono? Satu sing gandeng rono nganggo pertalit dadi dipotong 50 ya. Iya wis ora apa-apa, Mbah. Nggih matur sembah nuwun Bu Penewu. Bu Newu. Jan cantik sekali kok beneran. Ya iki jane oke lho, Sa. Nang kene ana tulisane jane warna-warna Oh, iki iki Pak iso Lurah. diucapke kabeh kok. Heeh, jane dienggo parian iki lumayan lho. Lah iya, Pak Ridwan Zamroni, Pak Isu Pawarto, Pak Aris Widartono, Pak Suryanto, Pak Muhammad Nur, Pak Bu Sri Handayani, Pak Suyono, Ferry Hermawan, Lilis Haryani, Sugimin, Suroto, Wahyu Fajar Nugroho, Widodo, Suwarno, Bambang Mulyono, Sumardiono, Suyadi Mugi panjang yuswa. Bablaske parian. Iki mau jane ora usah diwaca kon motokopi gek dindumke wae. Oh, Maksudnya mbak menawa arep parian yuk. Oh, kuwi mau lho. Nggih, mboten napa-napa. Iki wis diwaca kabeh wis diaturke. Nggih, matur nuwun diteruske ya. Panas udan panas lengaling cepet gunung
nadya tekek lorek. Tekek lorek ada sireng. Tekeke ra mangkat. ora Oh, pas lho padahal iki ya pas lorek. Oh. nah aja nyindir tatin kowe iki Lah Kok kok nyindir tatin? tatin iki rapet kene ngene ngerti tatone tekek iki pripun? marep medun ngono Ono tatone tekek. Ono tatune tekek ono. tato tekek marep ngene anggere seminggu ratus tatone marep munggah Lah ngopo kok iso marep enggak? mbok tekek kowe kok ora betah ngawur wangi ya. yo wangi Kaya tekek dine mbakku. Piye nek mbakku iki? Ora. melayu-melayu mergo nguber walang mlumpat betrek kok kencemplung jugangan aku tau duwe bojo ayu bola bali ilang Lah piye? beno elek sing penting pinter golek utangan ngono kuwi lah aku dhewe Nyayatsa seka Wanasari warga Pilarejo sugih rejeki Amin. Nuwun sewu katur para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh dalu menika monggo dulur sareng sarerah dedonga mugi tansah pinaringan kalih sambekal nuwun sewu rak bapak lurah lengarake rakyat lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah Pilangrejo desane Gemah-Ripar nuwun sewu katur bubanewu piyayine sumeh ora kena nesu-nesu semua program itu agar maju supaya kapanipun sansaya rahayu nuwun sewu bapak anggota dewan letangi esuk ora kena tangi awan gendang siram sarapan budal gawean mikirke masyarakat supaya uripe mapan nah iki ikatan IKPR tak dongake hartane maher-maher nadyan sugih ning ora kena pamer karo dulur digedheke le solidar nuwun sewu ibu ngagem jilbab putih kae ngono jare dulur jemper lambang suci nek ahoron yakin dulur bisa tertutup rapi penampilan anggon desa wanglah katon alami nek saiki dulur pancen jaman hebat nika isih ana menungso sing padha nekat lah apa bener nek donya wis arep tamat kono geger diancam gegene ramekan mula dulur kabeh ayo eling mring pangeran ngeling ana nyawa iki kabeh mung gaduhan bondo donya yakin dulur iku mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung sampir semene wae anggonku parian nek oke mengko mondrak kentekan saya wengi iki anggone wayangan supaya lakone iso kecekel kena kanggo tuntunan
pinter ya kok ini. Pinter tenan ya. Bisa ketemu solider barang ya. Wis, agak yang jalan pinter kita delik kene aku. Lah pripun? Oh, delik. Nadian. Nadian wadon sarto
Nggih. Komplit Sembah sampun. nuwun, Pak. Kangkung. Berkahipun nggih. Nggih. Dari KPR nyawer-nyawer iki mau. Nggih wonten saweran saking Pak Sinten ya. Oh, Pak Agung, Agung nggih. nggih matur sembah nuwun pokoke kuasa Berkah. teles sing kuasa sing males. Amin. Nun blegor. Oh, nggih matur sembah Pak nuwun. Gor. Wah, Cih. bleng iki mlebu. Gor Iki iki? turu anggere mlebu kayak turu. Nggih monggo. Nggih niki wonten panyuwunan apa jenenge yang duet sama Kakung itu ada. Ana lintang Lintang Asmoro juga ada. Niki ganten meleh niki mlebet dua lagi niki. Nggih, napa Mas Gading? Dek niki saking Bapak sinten niki, Mbak? Oh, kene tak bocor dulu Oh, sih. monggo dibot. Saking Pak Lurah Sunaryo kayak. Nggih. Saking Pak Sumarlan. Oh, Pak Sumarlan. Nggih, Pak sangat Depowo tahu. Sri Uneng mangke dari IKPR buat Mas. Waduh. Apa Pak ini? Nah, niku Ora iso maca durung aku nom. Kena Nih, Jaja. buat ngene kok. Ya. Dani kok. Nya iso ora? Sing endi? Ki ngisor ini ngisor. yuk. Sukarman. Nggih. Oh. Suralaya. Usah Surabaya. Pak Haji Iki ta, Pak? Suraloyo. Betul Pak ya? Su. Oh ya oke. Iya, no, bener. Iki nek bener berarti gua aku iki. Ya. Biar Spesial dulu yang paling Iya, dhisik ini dhewe buat- lali janjine. Yang kasih tak menjemput sekalian Pak Lurah ben Oke. minggah dhuwur kene. Siap. Pak, iki pokoke biasane nyawer-nyawer terus iki beres. beres. Gandeng. Wah, ngene. Anggo peranan gagahe. Bagus lurah yang iki barento apa penghargaan lurah Penghargaan, baik ya, sing mau. disayang masyarakat Mau oleh piala. piolo Piala karo Oleh amplop. Piolo. Mbak, anu mriki Pak, wonten tengah Pak nggih, mboten jero kok Pak nggih. gue malah seneng sing jero. Ayo monggo. pangandikan rumiyin Pak Sunaryo Kula wau pun pangandikan kathah. wala beda beli buale nonton wong 5.000 Pak Oh nggih. Sugeng dalu sedaya warga masyarakat Pilangrejo. Pak Dadamel Pak Newu sedaya KPR ingkang rawuh wonten ing Pilangrejo. Kula wau Mas Gading saking Bungkalma wau lali kita wong diwa. Bu sinten Pripun? Saking Bungkalma. Bung Kalma Niki, nah niki tesih Wah, niki. Niki kula baca riyen, Pak. Nggih. Nggih, Oke, dipun niki. waos Mas. Dari Badan Usaha Milik Bersama Bum Kalma, Batur Agung Kapanewan Ngelipar, usaha pinjaman kelompok dan pinjaman individu BMT, juga membuka usaha warung grosir Nusantara Wargrosnu di Komplek Pasar Ngawen, Ngawen. Wis, atau tepatnya pojok Pasar Ngawen yang menjual sembako 9 bahan pokok dan masih banyak lagi. ya Semoga sukses dan laris manis. Minta lagu Lali Janjine. Oh, iya. ya niki. iki mau sing diceritake karo Pak Oke, Lurah luar niki. biasa asetnya udah berapa Pak 15 miliar. 15 miliar 15 luar miliar. biasa ya, ini luar biasa Niki kesehatan operasinya. pesane mulai niki, Mbak. Dengan lagu ini berharap yang punya hutang tidak lupa membayar angsurannya. Amin. Iya. Wis didongake do iso nyautang kabeh. Ora apa-apa, utangi ra apa-apa no paribasan kae kotak gondol wewe. Apa? Nek ora utang ya ora duwe ngono kae. Oh iya. Rampung ya utang meneh. Nggih. Ya, ben perputarane apik perekonomiane iso jalan. Iya. Utang ora apa-apa sing penting ora lali Karo nyaut. Pak. Ya. Iki iklan. Iklan Bapak apa? Ibu warga masyarakat sing butuhke bahan 9 pokok wau murah Nggih. ten Wargrosnu Ngawen. Ngoten nggih? Wargrosnu. Warung grosir Nusantara. Nusantara. Nggih. Ngawene pundi wau, Pak? Pojok Pasar Ngawen. Pojok Pasar Ngawen. Minggu kulaan. Nek dinggo kulaan sembako. Nggih. Ya, silahkan dilarisi buat Nggih. rakyat juga. Nggih. Lali janjine sak Lali menika. janjine. Nggih. Kalian joget lho jenengan ampun Ora. mandap lho, Kok Pak. mundur terus lho, Pak? Maju nah, ngono Nggih. lho. Oh, dadak tak cekeli po ya. Nggih. Ben Pak, aja Kula mundur. ora iso nyanyi lho niki. Pak Boten Lurah ki apa. ora kulino maju wong kulinane gurbek.
Lah kipere sapa kipere? Dalan. Lo mundur meneh. Sidene tambahin mboten iki. Arep nyawer wae. Oh, jenengan mboten nyanyi. Ora iso nyanyi. Ora. Joget saged ta, Pak? Iso. Kae joget Nah, mawon. nggih. Nah. Joget, Pak. Aku arep endo wae lho. Weh, lha Pak Lurah ki pengen arep nglegake men penggali iki kabeh selot arep nyawer pingan ora rasa joget ora rasa ngono. Mboten napa-napa ki. Nek lurah iki perintah lho malah nyanyi. Wah, niku. Lah yo men maksudnya niki kan 1 tahun sekali jenengan ngadeg wonten mriki. Lah sisan dene ngonten lho, Pak. Nah. Nek kula perintah, jenengan sing nyanyi lali janjine berdua. Oke. Nggih. Nah, Kowe iki termasuk lah ndi? Perintah lurah lho. Lah ndi? Apaan? Yo nyambut gawe sik. Ayo kesusu. Rada awel iki, rada awel. iki kan iki Pak Lurah, iki Pak Dukuh, iki budukuh dadi perintah Pak Lurah iki kudu gelem. Oh ngono. Lah iki sapa? RT. Weh, RT iki mulia lho, nggih Pak Lurah. Iya. Saiki iki RT udah dipanggil RT. Napa? Kepala daerah tingkat 7. Kok tingkat 7? Saiki ana tingkatane, Mbah. Lah, gubernur tingkat 1, bupati tingkat 2, penewu tingkat 3, lurah tingkat 4, RW tingkat 5. Nah, Iya. terus dukuh mau, terus RT itu kepala daerah tingkat 7. Oh, iya. Mulane anggane sambutan kepala daerah tingkat 7 ki unglu-unglune Pak RT sing maju kok. Saiki jenenge ganti to. Apa mau yo wis diitung ya sekarang. Wes. Nggih lali janjine, Pak. Ya. Langsung ya. Nggih, langsung dangdutke.
Poin. Iki wis kebagian. Poin. Urut iki pun kabeh. Poin nih. Ini Wes. sudah kabeh. Wis dadi Wes sembuyane. kabeh ya. Pokoknya maju karo nekem. Wah, pemasukan ini lumayan. Eh, oke Swan. Iki dinggo kas. Kok njok wis. Kelas seneng banget kae to. Dari rampung Dereng. kurang Lah, iku- kurang iku- kurang sedikit, Nah. kurang sejilit, Oh, cek kurang gareng sak sak bait. baitnya. Cek joget meneh cek lumayan ya. Ayo Lisa. Ya. Jancane kowe ning Matur sembahun, Pak Lurah. Pak Naryo. Wah, ya ampun. Wah, lah ya poin kuwi. Poin sembah nuwun tukang Iki mlebu ngendi Mas Gading? Mlebu sakku. Kowe iki sing cah cilik iki urung butuh duit ya. Ya butuh wae. Iki oleh cah cilik ora butuh duit lah es ki ya tuku kok. Wah, kuwi. Oh iya, tuku ya. Matur nuwun matur iki sampun Nggih. pepare. Pokoke tembok Kabeh tenggelam meh juga. rasa kapok terus engko meneh rapo. Oh ya engko meneh ya. Ya iki disinggahke kene sik. Oh, Nanti iya. kene ya kene ya. Iki wis doleh toh. Kok Doleh. dibagi-bagi meneh ya. Nah, Lagi di daerah kono meneh. nggo tuku wedhus ya sesuk gadruke mubeng. Aku kudune dibagi karo sing nabuh kuwi. Iya, heeh kok. Beres, Kok sing ngene Mas Gading kuwi temumpuk nang kono mau ya heeh Mas. Beres. Yo siap. Ya, oke. Sinden-sindennya dulu ya Mbak, Iya. ada pamundutan tadi dari Pak Putra Dikari, Iya. Bolodewo. Oh, apa itu? Tak enteni. Tak anteni. Spesial tak anteni adalah Mbak Agnes. Dan Mbak Yu Purwa. Ya, monggo. Dua langsung dua. Mbak Agnes jangan ngantuk biar bisa joget. Sepote. Spotnya. Nggih, Teni, derek. monggo. Monggo. Ya. Ayo. Selamat malam Mbak Yu. Yes, sugeng dalu Mbak Elisa, Mbak Tati. Iya, Sugeng selamat Pak dalu. Dalan. Sugeng dalu, nggih. Nggih. Menika minangkani pamundutan saking Pak Putra Dikari. Nggih, siap. Wonten tak anteni. Nggih. Menika mau kalian Mbak Agnes tapi Mbak Agnes mungkin ninggal katresnan. Ngoten. Jadi ini sak menika panjenengan kalian Mbak Elisa. Loh Mbak Tatin bareng Mbak, tugasnya situ tuh ngapain? aslinya Elisa Tatin. Tapi kan ini buat bersama, jadi Iya. kita collaboration. Ya, kerja sama dong. Maksudnya saya kan duduk dulu gentenan lho sa. Kowe engko bariki ngaku aku ora sapa. Aku sih sewengi lho. Aku bar iki wis ta. Wis. Aku sewengi lho, piye? Lah ya piye akone Pak Lurah ngono. Oh. Ya, ora apa-apa. Ini gantian bertiga. Bertiga. Nggih, Bertiga no. Kiraku kowe tan citra. Sek. Kok nyet. Kok sek lali. Oh, Dari lali. karo Sira Mbak betul. Agnes kok ya. Lah iya. Dong iki Mbak Agnes ayo kon nyanyi leping pindho ya ora apa-apa kene Mbak Agnes. Karo Mbak Agnes. Masa dikon kok wegah iki piye ya aku ya Tak wegah iki lho, kene kayak lah. Aku nang kene bae. Gentenan aku ya wis berarti Mbak Agnes Situ karo sini. karo Mbak Elisa. Wih lah. Kancamu koyo nek kon Jan, nyambut kok gawe kuwi? kok memang banget to kowe. Jan. Bare itu saweran oke terus leren ya. Oh lho. Heeh. Merga Suwitaan
Pijer krungu semaya elingayen taan teni kledang kledang lakae bocahe untuk Pak Putra Dikari Gino Baladewa sampun katuraken. Lho, Mbah Waluyo? Hah? Mbah Waluyo? Mbah Waluyo boh lho. Mbah Waluyo kok ilang. Aku iki men aja ganggu, aku kan semingkir. Engko nek diperlokke metu meneh. Lah nek ora lah ngopo ta bedugur kan ngene. Nggih, matur nuwun sampun pun sentikani sedaya pamundutan setunggal bapak setunggal dipun pinangkani nggih, Mbah. Isih kurang papat. Kirang napa meleh Mas? Niki kesehatan langgam ngimpi. Nggih. Enten gubuk asmara. Nggih. Terus enten prahmen ketoprak suminten edan niki. Waduh. Enten gugur gunung. Waduh. Enten kembang rawe. Waduh. Ninggal katresnan. Waduh. Waduh. Nggih niki mau. Kita saya kathah nggih Mas. Nggih. Sekalian gugur gunung mawon nggih. Oh nggih, sekalian. Gugur gunung sak menika nggih mengke liyane. Lelagon gugur gunung kuwi mangko karsa supaya warga tansah guyub rukun, semangat manunggal
pokoknya kabeh ngayahi karyaning Praja. Praja. Satemah Pilangrejo sansaya ngrembaka kancar-kancar maju. Amin. Nggih, monggo. Monggo, Kanca. Gugur gunung. Ayo yo gugur gunung aja meneng omah wae. Ayo Kang. Arep wedoke yo makan. Siap Kang. Bisa wae to. gugur gunung Mas Kade. Gugur gunung namun dipinangkani. Nggih. Mbah Selanjutnya. Waluyo. Dalam Niki wau enten sing ajeng bawa ngaten. Oh. Napa sriuning napa-napa? Nggih. Saking Jakarta. sapa sing rumangsa arep bawa Nggih sriune? wau. Nek ora rumangsa ya wis. Oh ya oh. Ya men Sinten? ketoke. Sapa sing rumangsa arep bawa sriune maju. Oh, Pak Belas, Pak Belas, Pak Marlan ya monggo. Maju Pak Marlan maju. Yo, selak esuk. Kes kok kono le bawa men cepet. Ayo. Kok sia-sia. Ora. Nggih monggo Pak Marlan. Nggih. Iki pengusaha nang Jakarta. Pengusaha bis apa? Nah, nggih. Bis. Nggih, Nggih, nderek sedang dalu, tepang Mas. kula Pak Marlan mboten angsing lagi. Mbak Tatin Mbak Elisa wingi ketemu ning gene Pak Eko Bekasi. Nggih. Saniki ketemu ning kene meneh. Berarti Nggih. kula balik ke Penuk, anu ke Petruk. Nggih. Pedhok, kur kepethak terus. Iya. Nggih. Nderek mangayu bagya dumateng Bapak Lurah Pilangrejo. Nggih. Bapak Sunaryo, Ibu Penewu, dan Koramil dan Ramil, Babinsa. Nggih, Babin Kamtipmas juga. Iya. Nggih, sederek-sederek IKPR saking Jabodetabek. Oke. Nggih. Enten Mas Ketua, Mas Moryono, dan Pak Agung Setianegara, Oh. Mas Karman, Pak Seksional Laya tadi, Nggih. dan semuanya, dan kemudian juga salam buat Pak Aji John yang tidak sempat datang karena habis hajatan. Oh ngaten. Nggih. Ini kau sesepuh IKPR juga. Nggih. Pak Marlan ngerjakke bawa menapa?
Nggih, kersane wau si Sri Wuning. Oh ngaten. Nggih. Monggo konten. Mboten Mbak Sri lho, tapi Sri Wis Wuning. mboten sangungkit niku. Mbah Nggih, monggo. dicepetke. Mangke ngapa nek Sri Mbak Sri? Wuning. Monggo Pak. Sinebut lawan putri. Suarane Sae swantenipun Pak. empuk Pak iku lengekom 3 tahun monggo. Srioning mustika tuban. Pak Agung iki watak. Luar biasa Pak Agung. Niku meng marai ngono ki carane ngulungke. Nggih. Ora kok dineke sampean. Niku marai ngene iki lho nek ngulung kita ngene Waluya apa Tatin carane ngene iki. Lho, Putra Kanjeng Lawe doprang pocone wis dideloki wae ora tega aku. Lho, kula namung ndelok panjenengan le nembang lho Pak, mboten ndelok mboten niku meng marai jenengan lebokke ngriku gek sing jero katut. Dadi aja meng kowe tok ngoten Pak. Ngono iya. Ki apa mau lali? Bebelo. Bebelo wirat moyo. Niku dulur kabeh. Oh nggih. Nggih. Dulur kabeh. Nggih. Dulur mriki. Tan wurung Sri Wuning gugur dadi kusumaning Matur sembah bangsa Lah kok mentah kok loro. Wong jawil wae entuk Lah aku ki turunan kondektor kok. Aku arep jawil ora gaduk. Kondektor ki agar nyawil penumpang nu dulungi dhuwit. Ya. Ya bayar kok ya. Sri Wuning mustika tuban lapo tresno san poyo pati. Ayo joget Pak Marlan. Marang Raden Wiratmoyo kampus prasetyo narang dan berhenti Asik loh. Sering datang kahito negangan sinirto kandangi pribadi
Nggih, matur sembah nuwun. Tenan wiyogane warga laras. Warga laras. Mantep, heeh. Nggih, monggo. Matur nuwun. Matur nuwun nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Matur nuwun Mbak Tati. Sami-sami Bapak. Nggih, Mbak Elisa, matur nuwun. Mike balekke. Nggih, nggih, nggih. Iki balik. Nggih. Matur nuwun Pak Marlan nggih, Pak. Biyayune suarane ya landrung, napase landrung. Apa nek sing landung? Suarane landrung nggih. Menika minangkane pamdutan sampun mapinten-pinten lalagon badange. Lajeng menapa dos pundi pripun? Niki Kembang Rawe mawon riyen. Oh, Kembang Rawe sinten Mas Gading? Ini Kembang Rawe yang nyanyi Mbak Elisa niki saking Mbak Pak Elisa. Ngatijo. Nggih, monggo Mbak Elisa. Kula aturi jemeneng. Kembang Rawe. Nggih dikancani Dikancani Mbak Anting. Mbak Anting, monggo Mbak Anting. Yo teh. Yo teh yo. Mbak Riza, Mbak Ika, Mbak Ayo. Etian, Mbak Ayo, Mbak. Wahyu juga. Wah, ayo to, Mbak. Weh, Ayo Mbak Anting. Dalange ra dipercaya. ngene. Karo Mbak Anting iki wis tobat. Dasare dipenetke Anting kudu dhewe kok ngejar sponsor. Oh, Nggih, sudah berdiri di sini. iya, Iya, sudah berdiri. Bersama saya. Ini Ketok, bersama siapa lagi nih, Mbak? Nyapo. Nyapo? Kemeruh. Ketok nek pakanane roti lah bahasa Indonesia langsung. Monggo. Lagune Kembang Rawe. Iya. Nggih, Kembang Rawe. Kembang Rawe. Ayo. Digetruk kirinya. Tak naik sing ora ana oyote. Ayo. Yuk, monggo. Ayo.
Subhanallah. Nggih, sampun pun sendikane. Nggih, nggih. Kembang rawe. Terus beti? Nggih, waktune wis ngoyak iki. Lah nggih. Lagu Mulane rada ceket. Nggih. Nggih, iki Mbak Agnes kali Mbak Orisa ninggal katresnan. Nggih, ninggal katresnan. Mbak Aluyo tadi ada Kanu lho mau sing lintang asmara mau aku nggih sampun maringi to. Oh nggih. Lho wau nggih. Ya apa lintang asmara sik wae nggih. Nggih, mboten napa-napa. Iku nek goro-goro. Mbak Agnes urung tampil. Wah, Mbak Agnes urung tampil. Maksudnya bariki apa mengko apa bariki mawon mboten napa-napa. Lintang asmara kali sinten karo Mbak Elisa mau ya? Mbak Elisa. Maksudnya wong telu ya, Mbah Waluyo di. Beres. Oh, beres. Gur lintang asmara, lha mbakku lintang gubuk panceng nek ra iso. Beres. Saking Pak Somet kalian Pak Catur. Nggih. Iya, Pak Catur. Pak Catur Pak Lurah Patruk Patruk. Patok. Patruk iki wong papat padha le kepetruk, dadine patruk. Lintang asmara, monggo. Aku iki rada watuk. Kok disambungi karo
sampun. Sampun matur sembah nuwun. Tak suarane bapak mau. Matur nuwun sampun pun sendikani pokokipun mugi katampi kinarya panglipur jampi saya. Nggih, amin. Matur nuwun. Ini kita saged setunggal melih niki terakhir. Sinten Niki ninggal katresnan Mbak Nes Mbak Risa. Bu Prastiwi. Bukalih Bu Pras. Iya. Oke, siap. Spesial no. Spesial. Dan fansnya banyak ini Bu Prastiwi dari IKPR. Fansnya banyak. Oh, monggo yuk cekat-cekat. Cokot-cokot apa? Cokot-cokot. Selamat Iso malam. cilik kabeh. Barisan karo tengah meter kabeh. Ya iki penyuwunan lagu Ninggal Katresnan. Nggih, Ninggal Katresnan. Nggih, monggo dipun pinangkani bertiga. Langsung bertiga. Iya, Oh, Mbak langsung Risa mawon. pakai mic saya aja. Aneh ndi? Aneh ndi? Saya duduk. Duduk lah kok kepenak wong bintang Iya, tamu. nanti tak warai di sini Oh, joget iya. juga. Iya. Mbak Elisa duduk, ini lagu terakhir loh Mbak Elisa. Ayo lagu terakhir. Yo monggo dados. Atau mau Mbak Ika ditambahin Mbak Ika Wah, juga. derek tambahi Mbak Ika nggih mboten napa-napa.
sembah nuwun Bu. Hayo. Matur sembah nuwun. Nggih, Mbak Limbo, Jos. Mbak Jange. Nggih. Saya sampun dipun pinangkan Nggih, niki monggo menawi. salajengipun dos pundi? Nggih niki dereng lakone tesih dawa ya Nggih. niki Mbah Waluyo. Nggih. Matur sembah nuwun, monggo kalajengaken lampanipun supados sing samangke menika saged tutup, saged Nggih. nggih. Kula namung nderek matur wonten sampun warga ing Pirangrejo. Nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan kalih sambikala sepintu Amin. beda, Nggih. tansah subuh ingkang ginayuh sembodo ingkang den sedya. Amin. Amin. Pokokipun numpak pesawat medune Banten menawi lepat kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Monggo Denok Elisa kalian Denok Tatin sakmetawis badhe pun lajengaken lampanipun. Nggih, matur sembah nuwun Mbah Waluyo, Mbak Tatin, Sukses buat Mbak Mas Elisa. Gading ya. Amin. Lancar Nggih. sampai tancap kayon, J. Nggih. No, piye, Pak?